Bocah-bocah pasinaon tila iki diterusake sesuk nggih. Saiki bocah-bocah kabeh mulai dhisik nggih. Bapak ana kaperluan sedhela. Awake dhewe arep ngopo ya? Ra ngerti apa turu wae ning kene yo. He, sedhela, ojo-ojo bapak arep nganakake lomba maneh. Lomba kang kaya dolanan harta karun kuwi yo. Wah, masuk seru tenan ki. Hihi, awake dhewe kudu nyiapake diri ki. Oke, Amar, mengko awake dhewe sinau bareng yo. Rizka, awake dhewe dolanan bedhekan yuk. Ah, iya bener Lala, kanggo ngasah apa kang wis awake dhewe sinaoni. Aku sarujuk, dadi awake dhewe bisa sinau bareng. Wah, apa iki apik banget. Keren. Amar, mesti kowe ora duwe bletak iki kan? Ora sih, ayo rungokke Dimas omong. Dadi mengko ana sing dadi guru, lang menehake pitakonan. Nah yen wis mengko wong sulane diserat ing blebake dhewe-dhewe. Kang akeh salahe mengko kena hukuman yo. Hahaha. Oke, siap. Yen mangkono aku dhisik ya. Hehehe. Apa ya soal Kang Angel? Bapak pengen weruh kowe kabeh amanah apa ora? Amanah iku apa, Bapak? Amanah yaiku salah siji sifat nabi kang ateges oleh dipracaya. Rizka pitakonane iki wae, kene yo Vicky nganti saiki isih gedut wae. Iku jenenge kasunyatan. Wis ombe bel diet kok. Wis, saiki aku wis duwe pitakonane. Sebutno salah siji sifat nabi kang ateges oleh dipercaya. Coba iso apa ora? Wes ra, ayo duduhake wangsulane kowe kabeh. Lan wangsulan kang bener yaiku amanah. Hore, sapa sing bener? Ye, awake dhewe bener Lala. Iya, Dimas bener, hehehe. Saiki giliran aku lah. Oke, Vicky. Giliranku yo, iwak apa kang lucu? Iwak piranha.